Jiro lupat monem itu walu songo. Sopo iki telepon nih? Halo bos. Kayumu jati 5 wit wingi to? Nek 6.000 aku ra wani, Bos. Wani ku gur 3,5, tenan. Amit sewu, Bos. Kayune jenengan ki mucuk bong e, Bos. Gek tur lokasine barang yo ning jero, dadi ling langsir adoh. Lah iya to, Bos, operasional lho dobel aku. Nek kayune jenengan ki kaya potelot ngono to 6.000 ra tak nyang, Bos, tenan. Nek kon nambahi paling wani ku nambahi 200, Bos. Kuwi wis serono gur tak kon nggo jajan putune sampean. Pripun, gelem apa ora? Mengko nek gelem, duwite tak kone ngeterke ngidul. Oke, siap, Bos. Duwite langsung tak terke ngidul iki. Sun.